Alamate anak soleh iku babat badani mukmin anut ing syariat ganti hen lisane alus ngendikane kapindo mulia Kapeng telu aseh eng pocah cile-cile uko marang sedulur uko gawe pecek. Kapeng telu aseh eng pocah cile-cile uko marang sedulur uko gawe pecek. Kapeng papat ngamal anut ing ilmu dati tanggung jawab orang ngawurani. Kaping papat ngamal anut ing ilmu ne dati tanggung jawab orang ngawurani. Ya Rasulullah alamate pocah ingkang dadi jujur iku sangking ulama aweh pitutur alamate pocah ingkang dadi jujur muka-muka kita bisa ngelampahi dunia akhirat muka-muka kita bisa ngelampahi dunia akhirat.